Dipa karo Mbok Rono kuwi pasangan sepuh ing Desa Gumbawang sing uripe rukun lan tentrem. Wiwit enom nganti saiki, Kangmas lan Mbak Yu wis padha dadi wong lan duwe anak. Malah wis duwe buyut loro. Uripe prasaja dadi wong tani lan tetep guyub karo tangga teparo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, Pak, kula badhe sanjang. Mau apa le? Kan Kang Mas oleh Mbak Yu badhe wangsul. Kepengen dandosi griya. Kuwi kan luwih becik damel kamar mandi kali kakus. Wis to le, omah iki koyo ngene ae wis cukup. Wiwit mbiyen tinggalane mbahmu ya koyo ngene. Duitmu kanggo kebutuhanmu dhewe wae. Wis ora usah dibangun sing aneh-aneh. Nanging Mbok, cara kados ngoten niku kirang sehat. Amargi siram damel jembangan banyu ingkang gedhi. Luwih becik damel kamar mandi saged siram damel banyu ingkang resik. Le, mbok ya ora apa-apa. Wiwit mbiyen aku ya sehat-sehat wae. Tangga-tangga kene uga ora duwe kamar mandi, ya padha sehat. Nggih, Mbok, nanging yen luwih becik kudu diwiwiti sakniki. Lek masalah biaya, kula wae sing nanggung mboten usah dipikir, Mbok. Le, gawe kamar mandi iku butuh biaya gede. Mbok sing wis ana di rumah wae aja mung ngentekake dhuwit ae. Mbok, Kang Pardi nate crita oleh kula. Dheweke niku radi sungkan badhe wangsul amargi bab kakos lan pegiwan. Men, iku mung alasan wae. Parmin rada susah atine, nanging tetep kepingin kekarepane kelakon. Dek Wangsa, minggu ngarep aku arep dijak bapake menyang Jakarta. Tadi ki duwe nadar, yen wis bisa nambah kamar aku karo bapake kudu teko. Loh, tenan kowe arep menyang Jakarta yu. Iya, Dek, nadar iku kudu ditindakake. Wah, yu, jarane wong-wong ning Jakarta iku ora ono sing duwe tapian, akeh-akeh wong nganggo rok utawa celana. Kowe kepiye yu? Loh, iya to, mesti kikuk aku. Biasane ya uga beda, biasane nganggo lu lan gue. Aduh, tambah bingung aku. Ya wis lak ngono, Dek. Nggih yu. Nalika arep mangkat, mergo krungu critane Mbok Wangsa mbiyen, Mbok Rono takon bojone. Pak, pas menyang Jakarta aku rayo tapihan wae to. Hah? Piye to karepmu? Nek ora tampil apa arep kepriye? Ora ngono, jerene ning kono ora ana wong tapihan. Jerene ning kono padha nganggo rok utawa celana. Wis tambokne, wong ngono mbok apa anane? Awake dhewe kuwi wong bodho sing sajeki mampu dingklek sekolahan. Ya sapa anane wae. Wong ngono kudu gelem golek pengalaman perlune mundhak kawruhe. Ora kebangetan oleh kowe entuk. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rawuh, Pak. Nggih, Mbok. Kula bungah banget panjenengan rawuh. Pripun perjalanane? Alhamdulillah selamat lah. Simbok mboten mabuk ta? Ora, duit munggah sepur langsung turu. Oh, nggih. Monggo penyaksian Pak, Nggih, Mbak. nggih. Pak Rono karo Mbok Rono nggumun weruh omahe Pardi sing apik lan resik.
Terus ke. Enggak. Kok sih mbak pengen di kamar mandi? Dudonan udah mau. Monggo mbak, monggo. Yang ini kan. Niki mbak, caranya guna kaki WC yang sampun banjur disiram. Wah iya ndak. Ini lho, Pak. Iya. Oh iya. Iki kok jadi kayak ngene iki piye to? Iya, Pak. Pak, tiba-tiba di WC ku enak ya terus resik. Kan aku wis tau muni kae. Apa ora ngiringi omongane Parmin? Pak nih, adewe balik sesuk ae ya. Iya, Mbok. Manut sampean wae. Pertekan desa, Mbok Rono langsung menyamburi omah lan rumangsa lega. Esuke, mburi omah wis dibangun kamar mandi lan kakos dening Parmin. Wiwit wektu kuwi, Mbok Rono alon-alon sinau nggunakake papan sing luwih resik lan sehat. So